Dan juga dimohon dengan hormat para rekan-rekan Leteng Bapak Edi Subianto dari Lanut Iswahyudi juga dimohon untuk foto bersama dengan kedua mempelai. Setelah nanti akhir acara, mohon maaf ya. Sekali lagi saya ulangi, rekan-rekan dari SDN Mojorejo 2 beserta KS dan juga rekan-rekan dari SDN Manis Rejo 2 dan juga KS dan teman-teman guru-guru, Bapak Ibu guru juga dipersilakan. Kemudian rekan-rekan dari Lanut Iswahyudi juga dimohon jangan meninggalkan acara ini karena dimohon untuk menyempatkan diri foto dengan kedua mempelai. Makasih. Inilah hasil karya dari Nati Wedding Organizer dengan senyum bahagia tersungging dari kedua mempelai. Ada perasaan bangga, perasaan haru, bahagia, selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Mudah-mudahan selalu berbahagia di dunia sampai akhirat nanti. Amin Allahumma amin. Dipersiapkan rekan-rekan dari Lanut Iswahyudi, monggo dipersilakan untuk foto bersama. Kemudian rekan-rekan dari Bapak Ibu Guru SDN Mojorejo 2 beserta KS dan juga rekan-rekan dari SDN Manis Rejo 2 beserta KS dimohon untuk menyempatkan diri foto bersama. Satu persembahan sudah kita lantunkan. Belum. Iya. Sumuk ya Mas. Iya, prayawane ungkep. Prayawane ungkep lho Mas. Prayawane iki nek sumuk ngene iki nek aku ya kemelon lho Mas. Oh malah malah enak tenan. Nek sumuk ki ya lho Bu saestu. Lho lah nek kula niku pundi-pundi ngeloni lho Bu. Lah wong ya ora iso meteng lho Bu. Iya, iya. Lho asline nggih ngeten iki ta Bu. Allah. Ora to Nduk. Iki ngene tak kenal maka tak sayang ya. Tak sayang maka tak cinta. Wangune para tamu ki durung tepang karo sliramu. Oh ngeten. Ya kula saka kuwi ditepangake ya Nduk ya. Prasaku aku ki wis viral ning berita lho Mas. Ning nggo koran-koran bareng mosok ya ora kenal ya Mas. Viral perkara apa Nduk? Perkara pencabulan. Oh iya lho, lek trayo lanang lho Bu. Alhamdulillah nggih Kang Mas, menika kula tak olok salam rumiyin saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji, alhamdulillah menika kula Mbak Kiki saking Madiun Kota Kang Mas. Madiun Kota. Madiun Kota. Apane penjara kae, Nduk? Oh nika. Satpame penjara niku gendakane kula Mas.
Iki kok kaya ngono ya. Aku tahu di penjara loh Mas. Yo jane jero ki diuleng-uleng napi loh Mas. Malah Basa dibuka kaget mergo padha. Alhamdulillah menika sesarengan kalian Nani wedding nggih Kang Mas. Saking pundi Bunda? Saka Nambangan. Nambangan. Alhamdulillah riasnya cantik, bajunya cantik. Menika temanten kakung saking pundi Kang Mas? Saka Laladan Sidorejo. Sidorejo. Kani gorong nggih. Napa ne pabrik nika? Belakangnya. Kok ya apal men lho. Kok ya apal. Lah kula sering ning kono kok sok ning ndi ke Bu? Ya Allah sing ngono kae wong mendem lho. Ya iki lho sing krangkeng lho, cah nom-nom ning mburi ke langgananku kok sok. Ya Allah. Andane kok aku nek jam 7 wis ning krangkeng, Mas. Wis adang-adang ning kono. Maksud iki ngladeni bocah-bocah ngono kuwi ya, ngladeni cah nom-nom dhuwit 2000, 3000 iki ya. 100 nek renek 3000 ya ora genep lho, Mas. Ngono kuwi ya lunas barang. Lho, kadang ki sik diutang lho, Mas. Kadang ki aku ki 50 ki yo ninggal ndas barang lho Mas. Ya Allah. Sak nggo weblake ke diuleng-uleng ning kalen barang kok sok. Alhamdulillah pengiring saiki Sidorejo sebelah mriki nggih Bu Ibu. Ji, kala wau nitih menapa? Numpak sepur odong-odong. Yuh malah isis ngeten niku. Ya asik alami ya. Tenan asik alami. Yuh Jan. Iya. Pengiring leh wayu-wayu tenan iki lho Jan buke iki aku sok ya kados buke ngeten niku Mas. Ya lah. Tenan gede dhuwur. Ibu-ibu iki plenuk-plenuk ngono kuwi wis umroh kabeh lho ibu-ibu. Nggih ta. Besok ya melu umroh. Lho lah aku mendina ning pahlawan lho Mas, ngemis. Ngemis ning patung Mekah ki lho Mas. Lah kok ngono ki lho kok ya. Lah nggih, alhamdulillah ini yang belum foto keluarga besar dari temanten kakung maupun temanten putri monggo dipersilahkan. Menika temanten kakung angkatan nggih Mas. Piye? Angkatan darat napa laut Mas? Angkatan udara. Angkatan Beda udara. karo kowe nek bojomu yen polisi ta bojomu? Iya to Mas, dinese ning dalan lho Mas. Ya polisi ya. Tidur. Lah kok Yo yo telah polisi tidur kene dalan lho Mas mlagrang ngono kae kok. Lah tak kira ki nek polantas ngono tiba kok polisi tidur. Polisi, ya polisi dan aku kan polwer to Mas. Apa polwer? Polisi waria. Jih menika wonten Domas kalih Manggala kalih nggih Mas rada rene sayang karena tempatnya tidak mencukupi ya gak kesini cowoknya dulu ceweknya di situ. Nggak jadi dekepi aku yang duwe nyapa to mbok dekepi iki kok sok. Nah madhep rono di syuting mlebu pojok perkara ya Mas ya. Mlebu pojok perkara. Yo sing iki gedhe dhuwur, sing iki mungil, kelambine biru, awake ireng cocok ya Mas. Wis. Saya nemen ngono maksudmu ya. Ora. Biasane iki nek roti kan brownies menika legit manis ya Mas. Iki kira-kira rasane iki kebrangas apa piye gosong ya Mas. Nek kira-kira ya enak ngene iki brondong cara nosean. Nek karo tante ngene iki ya. Sini sayang sama tante. Nah pokoke wong bingung to kowe iki. Nene ora apa-apa wong padha lanange kok sok. Namanya siapa Mas? Ari Laskar Ramadan. Aduh. Ari Laskar Ramadan. Celukane Joko. Celukane sapa Mas? Aska. Kelas berapa Mas Aska? Kelas 11. Rumahnya Balirejo. Lah rene nyapa? Dijak kuwi. Oh tanggung jawab kuwi engko berarti. Sing ngajak kudu. Aku ki biasa nek dijak wong lanang yo tanggung jawab kok Mas wong-wong ki. Senadyan aku ki nek didelok wong lanang langsung meteng ngono lho Mas. Aku ki soalnya gampang metengan Mas. Oh, metengan ya. Sing terakhir dia wingi tak kiret Mas. Lah kesel meteng kok. Ya bolak-balik meteng ae. Bolak-balik meteng akhirnya tak kiret. Lah kuwi sing wis pernah metu ya nek ndase apa ora? Sing terakhir kae jarine Bu Bidan ki rambutnya ning gulu Mas. Rambut kok ning gulu piye? Tak takoki lah wonten lambene napa mboten Bu? Jare lambene iki ning bon-bonan lho Mas. Kira-kira kuwi gak iso ucul bayine Mas. Jare ya ning kono sampai mati urip ki bayi ki ya gandul-gandul ning kono Mas. Akhirnya tak tekuk neh to Mas. Ya. Kok sok tak tekuk neh akhirnya Mas. Ya Allah ki bagus-bagus Mas. Ya Allah mangga. Kiki. Ya Mas. Ora dibiyedel lho kowe. Aduh aku yang mapan tau Mas dibedil. Mbak Ayu Tiara pilih yang mana loh Mbak Ayu Tiara. Yang kacamata juga ada. Kacamata halo Mas. Mas, namanya siapa Mas? Enggak apa-apa, kita mau krim kok Mas. Mas, kamu ninggalin aku. Kamu udah menghamili aku loh Mas kemarin.
Yo jan wong bagus kok ya Bu. Ndah ning ya Bu yo jan watos awake. Aku dibeleki ora penyet ya. Jan. Iya. Lah ya iki Mas ya Allah. Kenalan sik Mas. Rene lho kok ora apa-apa, ora apa-apa piye-piye. Iki ya alhamdulillah yo ketemu ning kene. Lho yo to Mas. Iki adikku. Adike jelapo layak kok padha baguse. Yo Cik Joko iki. Yo tenan saestu. Adikku karo rondo gak gelem to Mas. Mas. Ya Allah, enggak apa-apa Kalimantan. Bobok di tempatku aja ya Mas ya. Ya Allah. Itu masih bujangan, enggak apa-apa. Dek, bujangan. kamu ikut aja enggak apa-apa, Dek. Nyapa to mutu-mutu ki nyapa. Ngemi kok piye? Sok tak susoni lho kowe muta-mutu wae lho kok sok. Iku berarti teman-teman dari Mas Maten harus goyang semua ya. Oke, enggak boleh pergi. Ya Allah. Iki nyapa lho Mas kok ndelik-ndelik nyapa? Gila apa piye? Oh ini baru ya. Nomor HP-nya berapa Mas? Ya gue Mas aku tenan ngene iki. Ayo Mas tak gendong Mas. Tenan kok ya bagus-bagus lho Mas. Ya Allah jan. Ya bagus kok ya. Ya tenan aku nek ora ganteng ngene iki tolong nggawa mulai siji lho Mas. Kira-kira doyan banci apa ora ya Mas? Damong adikku lho, Pak Faisal lho gawanen. Kok njuk nomor ya. Ya wis tak kei kok gampang. Apa ya Mas? Wong ra iso meteng lho Mas. Yo ya Allah. Iya. Yo janoke. Yang satunya agak kesini sayang. Namanya siapa Mas? Endi to kabeh kok dagangan aku tak jenengane to Pak. Oh iki bolo ya. Oh yo kabeh kok yo kenal to jenengan iki. Ya Allah. Sak alumni. Heeh. Jenengan riyen nggih angkatan lho Mas. Aku to. Aku angkatan 41, Dek. Ngangkat pasir ngoten nih kok. Iya. Tenan alhamdulillah langsung joget aja ya. Langsung joget aja sini Domasnya sini pinter joget ki Domas iki. Nah, agak kesini merapat ke sini. Oke, monggo. Iki sebentar ya tak informasikan. Diumumkan kepada para tamu undangan semuanya yang merasa mempunyai kendaraan mobil dengan nopol 1254 warna biru dimohon untuk memindahkan kendaraannya karena menghalang-halangi tamu yang akan keluar. Mohon maaf, kendaraannya akan keluar. Sekali lagi, mobil nopol 1254 warnanya biru dimohon untuk memindahkan kendaraannya. Yang kedua, para tamu undangan dimohon jangan pulang dulu karena sebentar lagi kita berdoa bersama-sama ngaten nggih. Ayo Ki. Ini permintaan dari Manggolo Jambu Alas Mas. Langsung ya Nduk ya. Tapi anaknya jambu bosok ki piye Mas? Wis anake ku ya dimplok ya ora apa-apa. Ngiring kabeh kilo susuku sampean sumuken. Ibu-ibu ikut goyang semua ya. Ya. Ayo yo. Ayo. Ayo Mas. Yuk, ayo Mas, kita ndonga bareng-bareng. Kena bunder kuasa. Penak kir-kir. Was. Kelingan manis esem. Ramah kepuyun. Tresno lan kasih sayang. Sakarep hatiku kepengin dadi karawane. Ojo mung tak silih Mas, sesuk-esuk tak baleni. Sayange wis maju rene. Yo, ora apa-apa Mas. Nah, tangan saya Mas. Yo. Wis kadung tresno. Wis kadung tresno. Nelongso tekan kene tengah. Yo. Rasane ati. Ayo ikut goyang semua. Keluarga. Ayo Mas. Ayo dong Mas. Yo. Aku oleh lho Mas. Ya, tekno. Hei. Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula. Yo ngadeg. Ada semut ado. Ayo tak aku pengen kowe kok so. Yo ngadeg joget. Yo. Sumpah wis janji yen kula tidak dikawin. Was. Kating hati ora bakal. Ganti yo Mas yo go. Kenapa Mas? Kudu mutah ya Mas, gila ya Mas.
Mas cuma ibu apa berdiri ikut goyang ya Mas. Ayo. Kenapa? Goyang kok nyusul? Kenapa? Nanti keburu selesai loh Mas. Ayo saokean ayo ngadeg ayo Mas. HP-nya ditaruh. Nah, HP-nya ditaruh ikut goyang. Ayo berdiri yo. PC sama Ayang. Ya Allah, patah hati neno aku. Lagu yang kedua ada permintaan Mas. Ayo. Gendang dongo bareng. Pujan ningsih, oke. Balik Mas. Mas. Kok hari-hari apa? Pujan lho, keri iki tok. Lah, cekati. Pujan ningsih Mas. Lah ya ora go mulih lho. Ayo. Kabeh mulih nek nek gak mulih. Nggih. Sekali lagi para tamu dimohon untuk sabar sebentar karena yang terakhir kita berdoa bersama-sama. Ayo. Sing request, ayo ngadeg. Ayo. Siapa? Ayo sini ibu, mbak-mbak cantik. Yo. Masa kalah? Ayo ini ngadeg kabeh. Ayo. Penutupan doa. Iya betul sekali. Mas jambung banci Mas rasane Mas. Tanduk neh wong piye? Jenengan Bu. Ora apa-apa, padha lanange mukrim. Manu sudah punya pacar? Sudah. Ya sudah kok sok besok. Banter rame-rame kok sok. Sudah. Lho lha nyapa aku ya lanang. Aku ki padha lanange ya ora apa-apa nek wedok mbok seneni. Sudah mau menikah Mas? Iya, tak doakan cepat menyusul ya Mas. Amin. Alhamdulillah menikah diucapkan lagi buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah sampai dikarunia momen menika kula mbak iki ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dong Kabupaten Adicara monggo kita.